sing Mataram. Iya, arane Wariti. Songgo. Songgo siapa sih? Songgo Wariti. Berarti terbang ke Jakabaran sekaligus kita utarakan maksud kula mohon disampaikan ning pimpinan. Petugas aparatnya biasa. Iki merupakan sewijining pamonging praja pemerintah Mataram. Abdinya Pangeran Puger. Iya. Oh, bagus. Berarti jelas bebala obrolan kita kian-kian nguping. Hei, Adipati Songgo. Iya. Saliramu tekam rene tujuannya harapan apa sih? Menyalih aturan, orang pamit, orang punten bener-bener. Tekannya diiringi kelawan mendung. Berarti kayak wong pamer ilmu, gumelar kesaktian, kelawan aku sang yang suruh sekan cabala. Sang yang suruh. Lamun tambuh akan dadi marga sarta jalaran Patih Cengguriti nganti keiring dening sekehing para prajurit Mataram manjing dening sejerone gua kang angker kesawange sejatine isun angemban tugas saking tita dawuh pemimpin panjeneng Pangeran Puger. Oh, jadi oleh perintah sing Puger. Iya. Kenang apa beli Puger bae kompon menek. Lamun je Puger menek canda, cak baku, cak elcak, sayang sing tekasirai. Kurang ajar. Termasuk lamun sampeyan pengin paham lebih rinci tugas kang den emban dening Patih Songgoriti kawruhane dening saliramu ya bahwa saiki Mataram keilangan swijining senopati. Artinya swijining senopati membelot saking aturan-aturan pemerintah Mataram sesuai kelawan kang den marang swijining telik santi bahwa ternyata senopati mau kang kasebut Sunan Mat margane ngapa membelot saking pemerintah Mataram reh ning angemban swijining kerjasama kelawan wong saking pantai selatan marga ing mengkono isun kang den tugas kongkon mengikis habis marang wong di selatan. Oh, gara-gara Sunan Mas kerayu maring bocah laut kidul ya. Sehingga menyatu ajaran kelawan aku ya. Bahwa sira ora terima. Iya. Eh, ari sira ku agamane apa sekin wong Mataram? Loh, agamane apa? Ya jelas-jelas Islam sing dianut dening wong Mataram. Islam. Oh, Gopala. Agamane Islam. Si raja kaya banci berarti orang baru wedi pula ini. Kaya ular. Gaga. Supaya takut. Kula nganggo kekuatan gaib supaya wedi ning kula. Oh, lagi mantra-mantra. Nggih. Songgoriti. 5000 de mendik ini. Tujuan saliramu kang utama, saliramu arepan yaitu nyandak beban dane Sunan Mas. Yaitu nyandak beban dane Sunan Mas. Pancen bener termasuk uga mengikis wong-wong saking pantai selatan sebab yen ora ditumpas mengko bakal terjadi marang senopati senopati kang liyan. Gampang bliangel. Lamun saliramu pengen ngikis kita wong sing laut kidul ora angel tapi saliramu tek jagi pingin elmune sepira jerone. Lah, aja jangan benteng sira ngadepi wong laut kidul. Hah? Wong dendengkot kabeh kesenangan kene. Oh, maksud sampean kepengin menaker sejauh mana kemampuan Songgoriti? Ya, apa sing bakal diuji dening sampean? Menenang. Sira sebagai adipati wakil Pangeran Puger kan? Iya. Diketemu karo Pangeran Puger, ketemu karo sirane Bia Bapak. Lamun sira bener-bener abdine Pangeran Puger kudu bisa nandingi ilmune aku. Apa sing bakal diwedhar dening Songgoriti? Ilmu.
Sira baru beli di kartu domino. Kartu domino? Iya. Iya memang perulan paham isun kalau kartu domino. Kabeh wong Jawa, langka wong Mataram, langka wong Laut Kidul, ning kartu domino pasti ngerti kan? Oh, paham. Ana pira jumlah domino? Kartu domino jumlahnya dikurang diluit ana 18 kartu. 18? Iya. Sintek tako kakening kita jare sira somberiti ana artine beli sing jumlahnya 18 mau. Lho lamang dihayati memang mengandung swijining arti ya. Jumlah 18 mau iku swijining pekeling rehing jumlah pada karo huruf hijaiyah iku jumlah ana 18 ya. Huruf apa? Hijaiyah. Hijaiyah apa? Iku huruf-huruf Arab wiwit alif sampe tumrap dening ya. Oh, mang alif adol bata mengkonon. Mengalih batul bata. Ya bakal urup bejare ukul baje urup aja iya. Berarti lempeng bengkok titik adol bata. Apa sampai apa jumlahnya? Sampai huruf iya. Ya. Bagus. Berarti jelas sudah gitu. Ya jelas. Sawise sira ngerti huruf mau ana pira malange domino. Lamun takon jumlahe malang dening sejrone angka atau kartu 18 mau ana 7 malange. Ana 7? Iya. Balak 6 bener. Balak 5. Iya. Balak 4. Balak 3. Ora balak 2. Iya. Balak 1. Balak 0. Bener. Sing tak takok kening kita lamun sirat bener wong Jawa mau nek kudu ngerti apa artine balak mau. Lamun sampeyan kepengen weruh artine balak mau artine malang mau iku sesuai kelawan apa kang ana dening ilmu-ilmu agama Islam diantarane kaya balak 6 ya iku lamun sampeyan kepengen weruh dening Islam angka 6 nglambangaken swijine jumlah rukun iman jumlahe ana 6 ya. Ayo ayo balak 5. Balak 5 merupakan swijining pekeling bahwa wong Islam kongkon jalanaken syariat Islam sing jumlahe ana 5 sesuai kelawan balak 5. Ayo balak 4. Balak 4 melambangaken swijining pekeling bahwa sejatine manusa urip ning alam dunya digawe saking bahan kang patang werna. Apa-apa? Ajining banyu, ajining lemah, ajining geni, ajining angin. Bodho wae. Manusa digawe pat macem. Golongan aji-ajian. Aji-aji nganggo aji bolet ya. Iya. Nggo aji bolet bahan. Ya bukan sampean bahannya aji bolet. Lah, ari balak telune apa? Balak telu swijining pekeling munggo umat manusa kabeh supaya aja sombong lan aja kumadiran sebab benjang dening akhir hayate bakal kesandangan dening benting kang jumlahe ana 3. Larane loro merupakan swijining ciptaan Zat Pencipta alam semesta kang gawe kehidupan dening alam dunia yaiku angka loro nglambangaken serba berpasang-pasangan. Ari swijine angka siji merupakan swijine Zat Pencipta alam semesta kang ana dening alam dunia Gusti Allah aja wajalah jumlahe ana siji. Nah, balak song sing mengsang artia. Semangsang artian bagian ngerti artinya balak mau tapi balak song memang sang artian sebab ringkau lo nek song. Ayo apa jari sila balak sebagai kunci yang kita mangsa kebandeka mangsa pocah bingi sore sambian pengen paham artinya balak song. Lamun pengen nguruh artine balak song iku ngelambangakan swijine kehuripaning manusia. Contoh sanalika sampeyan burung lahir ning alam dunya apa ora anak apa ora sampeyan ning dunya? Ya lengke. Langka. Ya. Lantas mengko sampeyan sekin jumeneng dening alam dunya, benjang bakal dikubur apa ora sampeyan? Ayo. Ya dikubur. Bakal mati bakal dikubur. Mau lagi sampeyan durung langka apa durung lahir langka? Bahkan sampean wis lahir di dalam dunia benjang uga bakal dikubur termasuk bakal langka ikulah arti lan pengejawan tahan malang song jadi asale langka jadi langka iya
Ayo. Pinter ya. Eling-eling Adipati Songgoriti. Nggih. Songgoriti wakile Pangeran Puger. Masih ana. Sirati wong Islam ya. Loh ya isun Islam. Golong, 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 golong marani tajuk. Nggih. Tokang kono acak kocok. Acak kocok. Parat polot. Parat polot. Sawi semang kono bebarengan. Dokong sisi dokong kabe. Lagi dokong nalpote muni. Tuhun. Lah. Batalkan. Ya jelas batal. Sawise batal apa man? Lo sesuai kelawan syariat Islam, nek wong garapan sholat iku kongkon suci dingin diantarane banyu wudhu ya. Nah. Lamun wis banyu wudhu, artine ilang hadase ya. Iku bakal wong ilang hadase olin jalanaken sholat. Nanging tatkala metu salah suwi jine saking kubur, iku batal maning. Bakal batal ya kudu banyu wudhu maning. Banyu wudhu maning. Ya barang tentu. Biasa basuh tangan. Ya sing dibasuh tangan, kumur lan muka. Ya. Sing di mancing akal. Astagfirullahaladzim. Orang mancing akal. Jelas Gusti. Sing ngetok kena angin ningke. Kenang apa? Kenang apa sing dirautirai. Itu hal sing di mancing akal. Oh. Padahal ya. Nek wong sing sing beli bersalah ditangkep. Nah. Sing salah beli ditangkep. Itu bodoh arone. Sing kotor di dikumbah. Sing bersih dikumbah. Halo sing beli masuk akal yang kono. Jadi jare sampean beli mancing akal. Beli mancing akal. Reh ning metune sing kene sing dibasuh rai mengkono. Ya iya. Sampean pengen ngurus wiji ning gambar. Deleng tangane sampean. Deleng. Coba ngemek. Ya halus tangan kita mah. Buka kapal lulu. Aduh. Jadi aku udah cerah ya. Sampean kenapa dadahan? Yang dipencet jalara kuyuk. Oh, jadi kerasa lara. Ya lah. Sing lara apa nih sampean? Ya tangan. Tangan? Iya. Kenapa sih ada dahan cangkem sampean? Ayo. Sing lara tangan kenapa sih ada aduan cangkem? Gak pinter aja. Halo ya. Eling-eling anak didike. Pangeran Puger di wong sembarangan. Anak pun seturun yang badan. Yen orang keweruan rusak agamane. Lamun sila bisa jagoan. Tukang palang tulis sejeron yang babadan yang orangmu rusak agamane jero itu anak tulis sejeron yang babadan ya. Yang orang apa keluar yang rusak agamane rusak agamane ya badakannya bocah ngon gendon gak bisa gendon gak gendon gak ya bisa apa maning asing aja ngecek wong kaya dol ya bisa bisa kan don jawab ayah bisa apa jawab don mau apa kena alas tulis sejelonin badan yang orang keperluan rusak agamane kita bayi muridnya beli warna pengen dibadek bangsa bisa hasilnya jiru pada jiru apa jengana maukah anak tulis terus jeroning badan nah is, emang cangkeme ngomong karo wong budeg mah enak tewa menghadap langsung karo Pangeran Puger mahapati supaya aja sampai gawe rancek setengah dalam kok dingin kok ini aja dianggap penceng ini romboriti romboriti senggoriti ini termasuk kepercayaan Pangeran Puger kurang aja sang yang suruh kita nganggur jeruk wibitan jeruk iya bisa nih gede tentang apa loh ya bisa nih gede rehning digarem disiram dan sejen sejen nih mulanya bisa tumbuh gede ya goblok bakal wibitan ya gede gede dewek wong-wong wibitan juga gede gede kabuk dimasih akal bakal wibitan gede gede dewek jari aku bakal sampean ngomong wibitan gede gede dewek pada karone sampean iki wong sombong congkak lentakabuk nah artinya sampean uga ngerasane ngerasa sakti-sakti dewek ngerasa urip karena dewek ngerasa gede karena dewek ora pernah mengindahan syukuran saking kang dewek dipayogan nih dipayogan nih dipayogan dicar songgol itu iya bagus seolah ucapan per
perdebatan sampean sengaja mempertahankan terhadap Pangeran Pugel. Apa wis itu untuk melawan Rugin? Sombor itu merupakan sejenis dan amatar. Siap menanggung resiko pembagian tinggi sus. Lawan mengkonon. Ayo kita mengukur kesaksian. Ukur pati pegel nyawa. Hadapi kawan beragam. Bagus sih. Sapakan melengir bukan nanggung akibatnya. Apakah bakal cuma susun? Bagus barang. Hati-hati kakak kepala. Hati-hati kusut. Ayo pati sanggur itu. Hati berjabat. Waktu memperbukti. Sus maju. Satu dadang luar biasa. Simon berkat tu gigi. Apa berhasil? Raja-raja Mataram, yeah. Ada benteng. Masukkan pantai selatan. Siap, kami menghadapi prajurit Mataram. Hati-hati kami prajurit Mataram. Mari kita singkatkan dengan semuanya. Para satu-satu mata selatan. Hadapi prajurit Mataram. Sumbar-sumbar kelangkan kayungan Katundang-undang pada geger pada aku Bisik unutem. Ayo sapi kembur rege. Menusak ini majikannya satem. Si bimong-bong si ngawit bayi. Satem. Non. Bocahku lagi ciliknya nakal apa tem? Beli nakal maning bakal turun dah. Kombain tarwati lagi bayiku. Pengen kembunyi jok. Pengen katonnya rata. Satem. Rata dapak. Satem. Mamai neng sih. Jambi rege. Lelo. Iya sih tengah tengah. Kedua jam miring no. Kosi palas. Palas dong. Usah nyewot baik. Orang nyalangan pula sampean kubik. Iya ngapa ngomongan ngancel dewek baik. La ilah lalo. Disewati militari. Ditinggal ning wilis ngawit isuk orang nyalangan sampean ku orang gulati sampean ku. Iya reman ku nunok. Aikur ku wilis. Endang larah wilis. Akhirah rawilis. Lagi nafsu. La ilah sabar. Lagi juga. Ajan juga liapa. Singawit nyesuk jalan-jalan muter-muter niso wilayah Mataram nunggang jaran. Nunggang jaran. Hampir ngilang antem stres. Jalan gempor. Jalan gempor. Kujar mimpi tadi jaran apa ceh? Karena apa? Karena Endang Lara Wilis dipoyokin ning batur-batur sangat. Oh, iya yang antem. Dipoyokin siapa? Ide je Endang Lara Wilis je. Anak jada jalan ambok laka bapak matunik aja sinjiro telak. Siapa sih ngomong kuno? Di batur-baturnya Wilis. Satem saking gua warang ke luwong. Tarwati.
batur-baturnya bos Willy. Ya masa percaya kan yang anaknya sirak kutem. Ya iya mah. Aduh ya satam. Siapa sih Bi? Wong tua kang sejati Kanjeng Rama uga Kanjeng Ibune Endang Lara Wilisku sapa Bi? Yen masih urip ning endi panggonane, misale wis mati ning endi kuburane bisa tem. Kare ngomong bae ketua. Tapi nok kayu aja, toli aja jaluk galati aja jenguleti ya. Ketua aja dari Darwati. Ketua. Ketua apa, Jen? Ketua peralatan. Sembarangan masa iya bocah kaya kena anak peralatan. Duduk. Bapaknya sedang masep Sunandar Sunaryo. Siapa Bi? Kari ibune sampean iki sebenere maya weru satem kah. Masih urip nangen. Ibu loro angen. Angene siji bae Bi. Iya jangan angen. Ibu loro angen. Iya. Masih urip Bi ana ingin dibi kulane pengen ketemu kulane pengen sungkem Bi. Wis mati. Mati. Ya ada di no kayu ini di momong satem ki sing awit masih bayi. Kanjeng ibu wis langkan ing alam dunya Bi. Langkan no kayu. Cih gemuyu. Ngenes mung edak. Ya kuda jare ajone ku gemuyu. Raman, ramane kula sapa Bi? Waluh. Masa iya waluh. Gagian ramane kula sapa? Ramane Rodet arane Sunan Mas. Rama Sunan Mas. Ya. Masih urip. Masih. Ana ningin dipi. Ya bu teman merkayangan. Dikana kali legok. Masih urip. Masih. Ayo digoleti sipi. Eh. Guletin dah gawe esuk kene iki. Aja digoleti. Bapak nira ku wong paling kejem. Rama nira ku wong paling kejem. Masa ya rabine dipateni. Jadi Kanjeng Ibu dibunuh mati ning Rama. Ning Rama, no. Ya mbok kene wis kaya ngapa ya temu sumure wis. Ya mbok temen. Wis jenggoten bapak. Pun lubengin kuno ya mau wadi. Waduh, jaman bahula. Lagi senok pas bayi. Ya artine bengek goblok. Mengkone lamun senok kawinan sapa sing waleni Bi? Ayo wakil bae no kan. Sapa? Ya mang tarban bawa odon. Tapi gue tarban lagi kanu-kanu besa mina. Sampai yang emang Endang Lara Wilis. Aduh no kayu. Artinya no kayu mendiri tiduri beli wurung. Sampai yang sayang nih Lara Wilis. Paling sayang satem. Ayo ngulati Kanjeng Rama Bibi Satem. Sekedar. Ayo sidar. Ngulati Rama Dar. Ayo hormati Bibi Tari Jenok. Kanjeng masih melihat Bibi Tari. Iya wong tua dewek. Aku kamu Alim, aku Yayut ini. Kayak kena temen si Bina, si Bindang Lara Wilis. Kapan? Kapan waktunya, kapan sahatnya pasti ketemu. Aku ayah Berdin, mama ayah Berdin. Enak apa kula orang ketemu nih ujungnya Kanjeng Ibu, Bi. Kau nih gak iya, cari kita gampang. Namun di pengurut, kayak kena temen. Coba dong ngomong gak apa-apa. Sangga bulan suci patung sun rasa suci jagat menelunya aksani obat yang lestari kanggo bapak yang si Gus Diesel kayut ini nak mila kanggo bibi Andas mama yade netese payung mata inok ini Ibu wis ninggalungan arep sempat ning sampean kula berdaya iki sambat meni Yayut ini no kanggo kamu Alim sing duwe kepitu kanggo Aidit kanggo mamai dengsi, mamai dengsi Bos Diesel kanggo Wewe Ajas kanggo mamai Ade kanggo mamai Jenny oh
selawase. Selatan. Ternyata nipu sejati ini. Jatam, kon ku ngendi kuno matanya pada betem kayak konon. Tas bobo, tas turu. Yen ke anakan India tak ini. Dar anakan India. Bocah ki pantes temen gini. Dudu anakan India nengerakan cumur rumah. Loi loi memetari jedet-jedet baik. Kulite putih. Senyumannya manis, matanya delik, luar biasa, sempurna segalanya. Tapi sayang ya, apa sih? Bagian segalanya serba sempurna, tapi jadi kecewa. Apa yang sing gegaji? Jumure agak kedek ning kebo. Aduh, mau adik, mau lagi ngenes ilang ngenes. Barang ana wong beli kenal moyok ceplok baik. Sabar, soalnya lagi ngenes sabar Bang Wadi. Punten, Ki. Lelaki. Apa sih? Kayak wis tua. Nah. Ya mas, ajak Ki. Pak. Ya rambutnya wis warna loro, Ci. Apakah kedelainya aku ki wis doyok, masa dipanggilnya kaki? Kabaran lagi setrek-setrek an Jawadon dewekan ya. Punten Gusti. Kula iki kaget. Oh iya. Ora weruh sing lor sing kidule maning ya, Bi. Kula lagi tetangisan karo Bibi Satem, tiba-tiba muncul sampean tekan ning panggonane Endang Larawilis.
sampai ini siapa? Oh, kaget sejatine ya. Kaget pula. Arane Endang Larawilis. Kok kenal Gusti? Ya mau kono ngomong ya. Arane Endang Larawilis. Leres. Larawilis. Halo. Aja wedi ya. Aku iki dudu wong jahat ya. Sejatine wong kang paling mulia ning dunia cuman sawiji ya. Iya ta. Pepati saking Mataram jenengan aku Sunan Mas ya. Kenapa terkejut ya? Bi, senopati sing paling agung ning wilayah Mataram jebi. Punten Gusti. Apakah iki Bibi Sate? Sanes Bibi Sate. Satem toh. Iki. Masak lalet. Oh, Satem ya. Kenal Bi. Lora Wilis. Orang kenal wani. Aja watir ya. Kedelenge raut wajah saliramu iki lagi sedih ya. Mulai saiki ketemu kelawan Sunan Mas ora perlu sedih ya. Ora perlu ngenes, sira bakal tegawa ing kraton Mataram dadekaken istri marang Sunan Mas ya. Apa? Digawani kraton Mataram? Iya. Didadekaken istri. Istri Sunan Mas Senopati ing Mataram. Derajatmu bakal terhormat ning wilayah Mataram ya. Dosa. Masa bapak arep kawin anak di Maliu Rema? Ela. Nun, aja mama mbluk aku. Ai. Duh. Ora kelingan. Dikira nama Mitarika. Ki manik sandiwara aja. Ora kelingan Mimitari. Yakin bapak ni kita temenan ya, Mak. Maaf. Kula neke ki dadi istrine sampean. Kula mah masih alit, masih sekolah. Kulane durung siap. Oh, dadi rehning masih di bawah usia, dadi alasanmu masih durung siap. Iya, masih cilik sih. Kesun, gagian kesun. Mana si orang? Buat kita mah kaos makan deh. Kulane emong, kulane durung siap, Gusti. Beli gelem dadi istrine Sunan Mas ora popo. Tapi ning kene mumpung anak gubuk cilik ya. Ning setengah alas yuk pada mancing ning gubuk cilik pijiti Sunan Mas awake pada pegel ya. Oh, sampeyan pengen istirahat. Dipijiti, kulane ora bisa mijit, bisa tembae ya, Bi. Bisa tembesing menjadi Lisan masih bocah ya. Rolo Wilis sejatine aku seneng lamun sira emong dadi istrine Sunan Mas ya padu sekrayakan bayi beli apa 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 ini kudu sekrayakan kupi jelas marah perkosa sampe ya diperkosa duh orang Gusti. Nanti apa sampean si emut Gusti diudari diudari tepiye ya dari klambine layani nafsu di Sunan Mas padu sekrayakan bae mau dari beli pengen bakat digelem perkosa sira endang ngono wis lihat durung gak suka-suka depan neping uang duh aduh diselamatkan diselamatkan hari awak lagi apa ayo slok aja dina patanggal pira bengi apa ini ngembek temen Sunan Mas gagal ya, memperkosa bocah wadon sasarannya siapa gitu awas bae tari lagi ngantuk bokat monggo bokat dongol anaknya kone belalangan Kesatria, ya. Sopo kowe? Aku Kertasura. Kertasura. Iya.
Bocah kampung sih. Ya, isin bocah kampung. Rupanya saliramu durung angrui, sopo jati diri aku sing setuhude. Sapa saliramu? Baingan siraki gegabah, sampai wani nangani marang aku, sejatine sirah durung angrui dening aku. Sapa saliramu? Pepati saking Metara, Sunan Mas jenengane aku. Oh, Sunan Mas, Senopati Mataram, sing duweni moral bejat. Hei Sunan Mas, kenal saliramu kelawan loro angen. Loro angen? Ya, kaget saliramu. Saliramu mengenal kelawan loro angen? Ya, isin mengenal. Apa maksud sejatinya saliramu? Isin buruh, saliramu wis melakukan satu tindakan menghilangkan nyawa loro angen. Loro angen maya-mayane ketemu kelawan Kertasura. Sinting. Apa maksudmu? Ora mungkin terjadi nek wong wis mati ya mati, nek wong wis modar ya modar. Dasar bocah gendeng. Kenal saliramu menilai bahwa isin bocah sinting, bahwa isin bocah sing mengeluarkan kata-kata sing ora ana kenyataane, tapi delengen apa sing bakal dumadi di hadapan saliramu? Loro angen metu sak sejerene pusakane. Ayo metu.